anggenipun atraksi pagelaran Kuturangga Rukasari ingkang dipun pandhegani dening Bapak Dawir Bepawirya ingkang asa babugina diwawahipun dening Bapak Aris Setiawan. Ya sholatullah salamullah ala toha rasulillah ala yasin habibillah pangirane ya Allah amin amin ya Allah robbal alamin Islam agamaku Al-Quran panutanku Muhammad nabiku Gusti Allah pangeranku ya Allah ya Rabbi sallallahu ala Muhammad amin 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 ya Allah robbal alamin. Ayo para kanca padha aturan tindakno salat lima waktu ayo padha lakonono ya Allah ya Rabbi sallallahu ala Muhammad amin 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 ya Allah robbal alamin. Allahumma shalli sayyidina Muhammad. Ayo toko atiku limo perkarane kaping pisan maca Quran samanane kaping pindho salat wangi lakonono ping telune wong kang saleh kumpulono kaping papat watang kudu betaluwe kaping lima dikir wangi kang suwe salah sawijine sapa bisa nglakoni insya Allah Gusti Allah ibadahi tombo ati iku limo sakwarnane kaping pisan maca Quran sak maknane kaping pindho salat wangi lakonono ping telune wong kang saleh kumpulono kaping papat kudu watang betaluwe kaping lima dikir wangi kang suwe salah sawijining sapa bisa nglakoni insya Allah Gusti Allah nyembadani monggo ingkang badhe ngersake derek
atraksi babu kilang monggo aja tok kene monggo angsal derek monggo di babu kilane di tok kene ben iso ngrasake rasane babu kita monggo cepatnya ingkang pengen ngrasake derek atraksi babu kilang Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin hatta kama bi ismillah isolatan ta'imana likawani bupilai tombo ati iku limo perkarane kaping pisan maca Quran sak maknane kaping pindho salat wengi lakonono ping kalune wong kang saleh kumpulono kaping papat watang kudu wetaluwe kaping limo dikir wengi kang suwe salah sawijining sapa bisa nglakoni insyaallah Gusti Allah nyebadani monggo ingkang badhe derek atraksi babu kilang atraksi babu kilang ayo menung ayo menung ayo menung ayo menung ayo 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 mata anjing nama tase didaya dinaya mata mata lumamai atraksi babu kilang hello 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 Sola mono kanggo seto
ojo royo-royo tak sengguh kematen anyar tangon menek no blipe kuwi lunyu-lunyu menek no kanggo baso dodo tiro kanggo baso dodo tiro kumitir bedai pikir tontomono sulamono kanggo sepom mengko sore mumpung padang rembulane mumpung jembar kalakane ya surah hore. Purpopone tiga buis tuga poros tugarien makin dilajengaken dur malih niki purwa ini trail. Nah popone dede modo kuwi dilebokke poros tugas tunggal mawon nggih. Ayanon ngendikane yo ayo salura buna salatullah salamullah ala toha rasulillah hang nyawiti pangerane ya Rasulullah pangerane ya Allah amin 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 ya Allah Rabbal alamin kinondro lumapa jengkar sasana pagelaran agung Bapak ingkang yomo biare mencoro busana nira lenggaing gemerkot sang noto gumuruing gamelan gongso Salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah
tawasana bismillah wabilati rasulillah wa kulli mujahidillah bi alil fadli ya Allah susahe dadi petani salate ya ora mesti susahe yen wayah tandur salate diundur-undur salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah tawasana bismillah wabilati rasulillah wa kulli mujahidillah bi alil fadli ya Allah iki ngono seni jaranan ora kena nggo tawuran kena ning monggo hiburan ayo kanca padha gumergang ayo ngono ta sayang ayo ngono ta sayang ayo ngono ayo so aku suwun